Jadi ketika wanita tersebut wajib iddah dengan dikarantina di rumahnya Zaud, yang rumah itu patut untuk dihuni oleh wanita, maka wajib dikarantina di rumah tersebut. Kemudian bagaimana hukum menjual rumah itu? Wasoha bai'uhu bi iddati asyhurin. Rumah itu boleh dijual, boleh disewakan kal muktaroh, seperti disewakan kalau memang iddahnya wanita tersebut dengan iddah asyhur. La bi iddati hamlin ora sah dan dolan dan sewaaken lem iddah hamil au akroin tawah iddah akro. Li anna akhirul muddati karena temen-temen akhiri mangsa iku majhulun, tidak diketahui la iddah akro. Salah satu iddah akroin af'alin dan iddah bulan atau iddah melahirkan hamil tidak diketahui berapa lamanya. Itu seperti biasa 9 bulan, ya biasa 9 bulan, tapi bisa juga iddah hamil itu nanti lebih dari 9 bulan sampai 4 tahun nih. Apalagi akro nanti bisa-bisa terus putus. Nah, sehingga perlu menunggu monopus. Al kana utawa ana iku musta'aron. Al kana utawa ana sapa si Zaud apa si omah iku musta'aron dan siliaken al muktaron to den sewaaken. Rumah kontrakan atau rumah pinjaman yang di rumah ketika dia itu ditolak berada di rumah kontrakan. Wang kotot lantai apa mudatuhu mongsoni muktaron, masa kontrak habis. Intakurat maka pindah sapa wadon minusang muktaron. Inim tanah alamun nyegah sapa al malik mimpako ihma saking tetepi musta'ar atau muktaron biati zaujing dalam kelawan tangani Zaud. Jadi kalau memang maliknya tersebut tidak sepakat bahwa tanah itu rumah yang dikontrakan masih dalam kekuasaannya Zaud, tidak sepakat kalau rumah yang dipinjamkan itu masih di dalam kekuasaannya Zaud, maka wanita tersebut harus pindah dari tempat tersebut, di tempat dikarantina tersebut. Kenapa? Karena memang tidak menjadi haknya suami lagi, padahal tempat karantina itu kewajiban suami untuk menyediakan. Biaan roja aklan kambianton jabel sopal mu'ir saiki tak cukup siliani kan oleh. Walam yardolan ora ridho sapa si mu'ir bi jaroti kelawan nyewaaken ni musta'ar umpama sing disewakno bi ujratil misli. Karena kalau di dalam peminjaman yang belum selesai seperti meminjamkan kapal di tengah laut kemudian dirujuk, ini kan diperbolehkan dalam arti setelahnya dirujuk wajib ujratul misli. Nah, ketika rumah itu disewakan untuk iddah atau dipinjamkan untuk iddah, terus di tengah-tengah iddah diambil, kan mestinya wajib ujratul misli, dan dia tidak sepakat dengan ujratul misli yang punya, ya terpaksa harus pindah istri tersebut. Harus pindah. Awam tanah alam nyegah sapa al muktari wong kang nyewaaken, atau yang mengontrakkan itu sudah tidak mau untuk
memperbarui akad lagi mintas didil ijarati saking nyari ijarah bidzalika kelan mengkono ujrah wa kamtina iki lan kaya dene oleh lan kaya dene oleh nyegai Daud khurujahu ing metune wa kamtina iki khuruju an ahliyati wa kamtina iki lan kaya dene wakam tina iki khuruju analiyati tabaruk fil maskan binahwi jununin aw syafahin wakam tina ilan kaya dene nyegai Malik padha karo Malik mencegah untuk ditempati tempat tersebut untuk karantina, untuk ditempati sebagai tempat pengidahan, tempat karantina, yaitu ketika Malik yang meminjamkan tersebut keluar dari ahliyatut tabaruk khuruju dai metune Malik an ahliyati tabaruk saking ahli tabaruk. Kenapa kok bisa keluar dari ahli tabaruk? Abil maskan binahwi jununin sebab bentuk ausapahin. Sebab peminjamannya sekaligus itu batal, gak boleh diteruskan. Lain kalau penyewaan itu masih luzum. Nah, kalau dalam peminjaman kan tidak luzum karena peminjaman itu adalah akdun jais, akad yang kedua belah pihak dibebaskan. Aukana utawa ono aukana milkan aukana utawa pemaskan iku milkan tadi milik lah kedua zaujah. Kalau rumah itu miliknya zaujah karena dipegatnya tersebut di rumahnya zaujah, sebab sing lanang niku asale ya ndompleng di omahe sing wedok, yang laki-laki ikut di rumahnya istri. Tukhuyirat maka den kenakan milih sapa wadon bainal istimrori dalam antaran netepi bin dalam maskan bi aratin kelawan nyilihaken nang ya wis aku tak nempat dikiri sebagai silian sampean awi jaratin utawa nyewa. Wal intikoli lan ing dalam antarane pindah minggu saing maskan. Wa hadza utawi kitu khuyrat iku ma pendapat saka kang nyokaken sapa Nawawi ing Mabi Raudhah. Ka asliya idlayal jamu krana ora wajib ing zauja apa badluhu masraken jauh masraken maskan bi aratin bala bi jaratin. Kenapa kok dia itu boleh pindah? Sebab masalah tempat karantina kewajiban suami, sedangkan rumah itu miliknya istri. Istri tidak berkewajiban untuk meminjamkan dan atau menyewakan. Faqaulul asli istamarot iku ai jawazan. Kalau kaulnya kitab asal yang mengatakan wanita harus selalu menetap pada tempat karantina itu kendati itu rumahnya. Kalau itu rumahnya sendiri itu hanya jawazan. Li ala yu khalifah supaya ora nulayani apa sih kalau asli dalika yang mengkono masaka birodoh. Wa in asyara senajan aweh isyara apa kalame asli bil wujub wajib untuk menetap, tapi itu mukhalif karena bertentangan dengan kaidah bahwa seseorang itu tidak diwajibkan tabarruk kepada orang lain, tidak diwajibkan untuk menyewakan barang itu kepada orang lain. Kamalau kana kaya lamun ana pal maskan iku khasisan asor. Patu khuyira maka den kena akan milih sapa wadon. Patu khayyaru maka den kena akan milih sapa wadon bainal istimrori ing dalam antara netepi ing dalam khasisan wa talabina kilan pindah-pindah lan nyupri pindah ila laikin maring panggonan kang layak biaklan wadon.
ketika dia ditolak berada di rumah yang rumahnya itu tidak layak, rumahnya itu asor, bagaimana? Maka perempuan tersebut diperkenankan memilih antara mau dikarantina dengan tempat yang tidak layak atau menuntut kepada suami untuk mencarikan tempat yang layak. Karena itu haknya Saud. Kalau tidak mau ya ora usah dikarantina, pulang saja. Wa yukhayyaru lan kenakan milih sapa zat wa yasat ingkang lamun ana pemaskan kunafisan banget indah. Banget indah tapi lek ngono ketika ditolak itu di tempat yang sangat indah, lebih dari layak. Kelayaan ngene, keapian. Bagi Zaud diperkenankan untuk memilih sekarang min ibqa iya saking netepaken antarane netepaken wadon pi dalem anafisan wana klialan pindah wadon ila maskanin naik wis kamu dikene kapingin kare edan di kono ae tak golek tempat yo layak bagi awakmu tapi ora ngene iki yo kayak berat bojo maneh wadaya wad au yatakharro almaskan au yatakharro utawa nemen-nemeni sapa zat almaskana ing omal akraba kang aparek ilal mangkul maring panggonan kang den pindah bahan wal Bika asabi maklan matlam lan perkara yumkinu kang kongang apa ma wa ghairu kalami kimiku wujubu wajibe tahir wa sab'ata wulan milang-milang adoh ing wujub sapa al-Ghazali milang-milang adoh yang bener bener wujub sapa al-Ghazali wa tarad dada fil istighbabi wa tarad dadalan miter-miter sapa Imam Ghazali fil istighbabi dalam hukum sunat walai salan ora ana iku lahu tetep kedhe Zaud walau akma mesakana tuha utawi manggoni omah ing wadon kang den tolak di wadon sing diidahi sing suami itu tidak boleh menempati di situ lek kaya piye lek kalau menempati di situ tidak dianggap selesai idahnya sampai berapa tahun saja enggak bisa dianggap selesai idahnya bin nisbah untuk kawin lagi tapi dan nafkah kalau bin nisbah pada rujuk tidak boleh sudah habis dengan aslinya walaisa lagu wala mutakhalatu lan ora manjingan ing wadon fi maskanin dalam omah lima krana perkara ya kau kang temi apa mabin dalam niku musakanah lan mudakhalah minal khawlah saking persepian biatan wadon yang mari tapi berduaan terus waya utawi khalwah iku haramun karena sudah lepas kal khalwati kaya dene khalwah biasanya biatin kalan bojo wadon iklan wong wadon liya ila fidarin nanging dalam daerah wasi utawa omah wasiatin kang mombo makmumayizin serta ni perkara kang bedaaken yasiru kang dadi yasiru mahramun laha mutlaqon ila wasiin makmumayizin serta ni perkara kang bedaaken basirin kang ngawasi mahramin kang mahram laha kedhe wadon mutlaqon au zakaron utawa wong lanang kana kang ana zakaron iku lanang kana ana sapa si mumayyiz ila fidarin wasiatin mak mumayyizin serta ni wong kang bedaken wong kang tamyiz basirin kang iso ningali awas padha iso ningali lek wuta ya mbok kene graya-graya ora ketok basirin kang ningali mahramin kang mahram la kedhe wadon mutrakon mahrame wadon nek mahrame lanang iso dadi anu kok sekongkol zakaron kana unsa au ma'mu mayyizin sertane wong lanang tanggis basirin kang ningali mahramin kang mahram la kedhe Zaud tapi unsa kang lanang wadon au halilatin ta bojo ladon bojo wong halal min saujatin nyatane bojo wadon
au amatin atau amat. Yo atahu bersama dengan mumayyiz yang mahramnya sahut, namun harus wanita. Harus wanita. Mergo lek wanita ini kan ya izin ya ning kono kae. Utawa halilah istrinya. Nggak istrinya kan yo gak berani otek-otek to kan. Wong ditolak ya kan cemburunya besar tuh. Agresif ya. Agresif berarti karena asalnya bojone loro di sisi ditolak terus di rumah itu yang besar ada pembatasnya dan di sana ada istrinya si suami tersebut, maka ya aman, tidak akan usil loh. Au bidarin to dalam omah biakang tetep ing dalam darna hujratin to padani kamaran tatap koten kaya tingkat misalnya di dhuwur atau di isor. Wan farodalan dadi dewi sapa kulun saben-saben siji min kumasing lanang lan wadon biwahidatin kelawan wong siji bimurafiqiha biwahidatin kelawan wong siji bimurafiqiha sertane bimarafiqiha sertane wong kang dan bimurafiqiha sertane wong kang ngancani ing wadon biwahidatin bimurafiqiha ka matbahin kaya tempat masak wa musarahin lan tempat istirahat wa mamarin lan tempat lumaku wa mirkon wa markon lan tempat dhuwur tempat munggah wa ughliqa lan den tutup apa babun lawang bainahuma dalam antarane niku mang lanang karo wadon au sudan au sadin utawa den buntoni paku ngono ae ditutup utawa langsung dipaku wa utawi sadin iku aula. Ati cara omah ngono kene iki dijejer lho niki lawange ditutup kene iki. Nah, ora oleh niku di kono kene iki gak campur masyam. Beda kamar. Sehingga tidak akan ada khalwah. Wa iku aula. Wa tasatene iku aula baju semua kewenang apa salika. Mengkono-mengkono niku musakanah. Wisuratain dalam surah luru ini bersama dengan aku musakanah di dalam dar wasit bersama dengan mumayyiz yang mahram laha atau mahram lahu tapi wedok walau bila mahramin tapi lah di tempat yang lain bagi datin murafiqiyah niku anu niku wau pan parota kulun minhuma biwaqidatin kelan perkara siji ijen-ijen bimarafiqia kelan pira-pira ngoten tempat plesire tempat ajaran emperane tempat emperane niku waqidah apa jenenge waqidatin to waqidah dadi omah gede, aku omah ini wis dewi-dewi, semuanya sudah punya mirfak untuk punya mirfak niku tempat kanggo gawe penyempurna rumah itu jenenge mirfak. Jadi duwe pawon dhewe, pawone dhewe, tempat istirahat dhewe, tempat laku dhewe, mirkon tempat munggahi dhewe ngono lho. Dan antarane tempat lanang karo wedon niku ditutup atau dikunci dan niku oleh walau bimla mahramin walaupun tanpa dengan mahram au nahwihi bisa niatin dalam kang kaping pindho kene niku biwahidatin bimarah fikiha
lintifail makduri krana khawatire perkara kang den khawatiraken fihi ing dalem maskan lagi nahu yukrahu tapi den makruhaken apa sih adil musakanah adil lintifail makdur fihi ing dalem musakanah kena lakina tapi nek kelakuan iku yukra den makruhaken musakanah di ana kran sing kelakuan iku layu manura den amanaken minggu mau sertane saud apa an-nadzaru ningali karena niku enggak aman untuk melihat mesti cedek banget ya saoma kok pala ibrata lan ora ana wilang majud bil ing dalam kang kamitan bim jununin au syagirin alae musakanah dalam satu rumah besar kemudian ada yang ngawasi ono bocah sing ngawasi tapi wonge kentut junun atau syokir cah cilik layu mayi juga durung tamyiz ya ora enak apa-apane diapaki kon tuku jajan wae wis ngalih wa takbiri utawi takbir ingsun bima ing dalem bihima ing dalem niki lho awalan sani yang awal musakanah dengan adanya mumayyiz yang kedua musakanah tapi dengan dibatasi tadi bukan dibatasi fisikal enggak jadi distancing fisikal tapi distancing tempat wa takbiru takbir ingsun bima zikir ma fihi sertane dawuh ma fihi iku min ziyadati iku aulale utama min takbir timbang sing kita pasal bima zakaraukan untuk akan sebab kita pasal ing ma wa dhahiruna kepertelana sing lakon iku tabaru dan bilang-bilang fil halilati ing dalem wadon halal apa kaunu anane halilah iku sikotan. Jadi syaratnya kalau di sana musakanah disendirikan tempat apa kamarnya dan diawasi oleh suaminya istrinya Zaud kalau memang istrinya itu sikoh enggak sikoh ya ora oleh wa in ghairal kauna sikotan wa in ghairal mahrami kono wa in kana ghairal mahram ngono wa in ghairal wa ana ghairal mahram mimman yubahu nadru kamra'atin namusukin wa ana ghairul mahram lan temen sune saliyane mahram miman saking wong yubahu kang den menangaken apa nadru ningali man contone kamra'atin kaya wong wadon kan dudu mahram mamsukin to lanang kang den busek zakari sikota ini kang siko karone iku kal mahram kaya mahram lima dalam perkara kira saya tuturaken apa tidak bersamaan satu rumah tidak bersamaan dengan mahram tapi tempatnya di kamarnya beda namun bersama orang yang halal melihat terhadap wanita tersebut gini ku termasuk bersama dengan wanita lain atau bersama dengan laki-laki yang zakarnya memang bukan dipakas, bukan dipotong, memang dibusek nggak ada zakarnya. Semacam kan aman. Sebab apa? Gak akan pernah ada yang ngelakoni apa-apa kan juga kena atau yuan. Sekarang dia jalan kok. Ngeten. Ya wis. Allah alam bisawab. Al-Fatihah.